santosan. Petro. Padha karo Raja Saprabu Petro. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nering Sambikala kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak kowe agong apa? Gong wis senengane ora. Boyo sing sopan. Kaget aku. Bagong padha Raja Saprabu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nering Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ya padha wae. Truk, pas susu ya. Garam. Masalahnya kok. Oh ya. Truk, engko nek gedhe. Sik, ora usah padha gocek sikik iki tak takoni dhisik. Oh, nggih. Wonten wigatos menapa? Nengga timbalanipun Sinten Prabu Mandula. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa, Tru? Amanut. Kowe apa? Aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae. Wah, aku wedi nek Sinten Prabu Mandura. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong lungguhe ngarep. Ngandel ora. Ya, mundur. Ya. Ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok doting gruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku iki juru wicara kok radong. Juru wicara ki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol bilung teling kron kelapa ampun tambah bila wonten patula nggih kula munjatun sapaduka Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti Petruk gareng kula ngaturaken sembah pangabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar? Nggih, bapak kula Semar. Dong, ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai. Bapakmu kok anak-anake tekan Goro Mandura iki wigatine apa? Ah, menika ngaten sing. Bapak Semar menika di masa pandemi menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Lho, bapakmu gawe padepokan? Nggih. Lah, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempakipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake? Maksude kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Wah, bapakmu semedi. Nggih. Bapak semedi entuk sasmitaning jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujude nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener ta, Tru? Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi kayu jati. Kayu jati wangi sikinarya saka guru padepokanipun Bapak. Monggo ngendikanipun Bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana. Kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ora ngerti takon. Sapa sing nandur, Tru? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya Ngalengka Diraja. Mungsuhe. Iki mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati. Ah.
Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dienggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana ewa semono menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye Tru? Wis manut rame wani piye-piye ya wani wae wong adhe dikongkon bapak kok kongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung urup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat tenan ya. Oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken Rawarawe jeneng katelo ora doyan. Arep ngopo kowe? Hah? Arep ngopo? Iki lho, rawe-rawe lantas malang-malang putung kok rawarawe. Wah, kulino nggireng. Ha iya. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik. Panjenengan tau tate dimong karo Semar, tau tate dimban karo Semar, kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Rokok sih ya, Tru. Aku titip, Reng. Wes aku ora ndedit. Ya iki ditik gawanan sisan yo. Yo, Reng. Rene yo. Ora asa. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok ngardo minggate kok. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wis tok pikir urung. Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iki mesti tekan pikiran sik kok. Saya tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku ki turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok dadi bapakmu kepengin bangun padepokan wae kok datang nganggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk. Ora kena padha sakepenake dhewe. Padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ning ngendi papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padepokan iki anggepe piye? Kuwi nglumpukke wong pirang-pirang, kuwi nglumpukke kawula oke cacahe. Mesti kok bakal ana kahanan sing ngedap-edapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya, lho nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe weruh dewa? Ora. Lah kene. Ora weruh dhewe kok sampean niku bingung. Tur sampean nun sewu lho. Kok menging-menging niku pripun? Masyarakat dipenging-penging ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang, ra masalah. Tanggap darurat tekan sok tahun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora mung gawe peraturan tok. Paham ora kowe? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih galeng-galeng Petruk niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, dok kaya ngene tak nehi solusi ngene tak nehi keringanan kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung. Ah sapa kowe? Aku nek ngene iki ora iso dindake. Ora sampe naik dhewe. Lor kowe.
Nang ati loro, nek kula dhewe ngelih ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik iki rembug kayu apa rembug apa? Wah iya, Dik. Kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Ming njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system modiar kabeh. Ngono ora dipikirke. Kudu tak pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem, ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Kowe malah salah nggon kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Ngakeh. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Aku ate anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelengke karo sampeyan. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jaba gledek kok. Menungso tak kala parang jajan. Pragoto, wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lepat, mangke kula singkirke. Yen mapunten sugih. Mlarat. Sugih. Oh, sugih. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kepirangan mungsuh para Panakawan. Nggih, ngestaken dawuh. Ngopo kowe? Mek ucul nyawaku ning ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-uneke atiku, Truk, mbangane dadi stroke. Ha iya. Mbangane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-uneke atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Baladewa nesu. Ha. Pano wae ora winget. Glandeng nengkolo. Mlayu. Ah terus? Ha piye? Nek aku ya ora wani. Wah. Wes. Terus lemu kok tindik barang kupingmu men ngapa ya? Hah? Kaya tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men ngapa? Ah jebul ana masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis ana mulih-mulih omong karo bapak aku pamit mati. Gong, cangkeme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane engko nek mati rezekine. Ben. Kowe ndang krasa wae 3 sasi mati rezekimu ki. Hah? Isi arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya ora iso nganggo peraturan apa kowe ora dinengke manut ngelih sesasi. Ha iya. 2 dina wis
Melet-melet e. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki Baladewa tekan kene tandangane. Meneng nganti kowe ana apa-apa, rak wis percaya aku. Aku iki wonge penemu aku wong yang bener wis ora bakal aku wong bener kok kalahi ora bakal. Arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang kok udut mboko 5. Ana guys. Ngelulu. Jenenge ngelulu arek. Ngelulu ya men. Aku lagi esmosi bengi. Iya nek ora san dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel wadake. Tandangane. Nek pancen ora meneh kayu Jatiwangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap kacarita. Nalika semanten eling-eling ki Lurah Bagong winong wong dewani. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki Lurah Bagong, ical wujuding Lurah Bagong salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Sandangan diwadahi apa ya? Truk. Rene ya, Truk. Ngopo? Waduh. Kok ngeleleng? Kowe do ngopo kaget? Lho, ora krasa wong. Nih. Pengilan. Woi. Jagat Dewa Batara. Ya jagat pangestu kono. Wah, ora wis entuk sandangan sing ndi, Gong. Mbok wis, iki pokoke rasah. Pokoke ana omong kowe gendang minggir iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep gleleng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa nenggala. Wah, Gong kowe ngembari Baladewa nyunyuk nenggala, jeblok diadamu. Der. Meletus balane. Luweh. Males aku. Ngurusi Bagong males aku. Ayo, amo Surawarta, Jayarata. Imbang yang Pancawata kuku karepe desa. Soratanan saya ngece Maranata Mantura Prabu Baladewa. Saya ngewa-ewake Maranata Mantura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kok entuk sandangan saka ngendi? Jaleng. Kowe entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang celing malang grok. Menungsa padake celeng ora. Iki Bagong lagi. Aja ngawur. Iki garwane Erawati. Erawati dasmu iki. Erawati iki karo aku. Jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus mengke wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutha apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngelawan Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat bali nang karang kademel. Nglakon ajar dening aku. Kowe sing tak ajar kayane.
Saru dipun presani para kawula alit. Ing antasipun Koko Prabu kok ngladeni kalian Bagong menika rak Saru Koko Prabu menika Nalindra Bagong menika namung dapur kere kemawon. Namung Panakawan manusa ora tatanan. Lah ora ngewewake tasih nata mandura Prabu Baladewa dikembari karo wujute Bagong padha karo pun Kakang ora trima rasane atiku. Wah jejueng kuandane. Tak luweng kuandane. Koko Prabu Landri emut ora. Koko Prabu Landri emut sampun ngantos ngladosi dateng Bagong ora. Jangan malah wirang piyambak Koko Prabu. Ya, prawata ya. Oh, trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Sik, nek kowe karo Bagong mestine nek kowe dadi aku, mestine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mengo? Bagong kok iki Bagong to? Yai Kresna iya. Iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane we Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babagan kayu jati wangi aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak penake dhewe. Piye Kresna? Aja mung kaya ngono Kresna, aja mung ngiwang sumana mangadini nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat wasaning Bathara. Bathara wasaning jagat. Aku ora nrimake. Yen nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Gelandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ke malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe Bali. Iya. Basa, aku ratu Gustimu. Lho, aku Baladewa. Wis to, rasa aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku Baladewa. Iya wis. Ngaten ki mawon Koko Prabu. Wah, kowe aja manut. Koko Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti? Iki wonten Karangadempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu jati wangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar Priyambak. Ngaten nggih Koko Prabu? Iya, Kresna. Sri Baladewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Setan rata-tatan malah suluh barang. Kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Ming sing kok dibolan baleni. Kula niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bakok. Menang. Sampun Koko Prabu kondur. Iya, Kresna. Ding dong ding dong cucak. Tang tak de, tang de, tang tak de, tang tak de, tang tak de, tang blang, gak de, tang tak de, wah, ya, tang de, tang tak de, tang de,
Prabu wis gumujeng kok. Hei! Wah, wong iya guyuhe kok dadak. Kresna piye? Sampun ngajengipun monggo sak menika. Kundra negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun presti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dinteni tekaning Semar ana ing negara Mandura. Monggo kula dherekaken oh Prabu. Iki ngapa isih ya? Antil sirahmu sisan kowe ra. Tak cung. Waduh. Keseron. Tak cung. Tak dung tak dung. Cia. Terang dung kosek. Terang dung kosik. Dang. Beda senengane Bagong kok kowe ora. Tarpa kriya Wisnu toyan kancen anang abese. Wong Ketawang kok cakepane jenenge Wiyaga. Yaten kelibule padha ande. Ye. Ye. Isin aku suwe-suwe. Kene isin nek ora aku edan. Apa? Gong, salin kene ayo gojek nang nggon gara-gara. Yo.